marang Gusti Kang Maha Suci ingkang maha welas kelawan asih nenuhun yang maha agung mugia angsal pitulung mugia angsal pitulung mugia angsal keselamatan mugia angsal ngerahayu mugia angsal barokah ngaturakan salam kang salam kepanggi mali kali seni sandiwara wiramana dipuna pingping dipuna pingpin dematang dan Mas Anom Raden Culing alamate saking Bulak Jati Barang Kecamatan Jati Barang Kabupaten Indramayu sampean sedaya sami nyakseni sedaya sami ngormati sedaya sami mirengaken lelampahan siang puniki wacap gawe Srimana Lor dewek sing mirengaken mimicap gawe dewe melari alam lahir yen kula kudu sepaiki yen kula kudu sepikir ning segala lampah segala lampahan runtut bebarengan yang ringan sama dijing-jing yang berat sama dipikul gotong royong bebarengan yen kula mah kudu sepikir yen kula kudu sepikir ning segala lampahan rukun runtut dobar wacap gawe Sreman Lor dewe
minangkane kang hormati sing mirengaken mimicap gawe dewek ngaturaken matur kasuhun mimicap gawe mamacap gawe matur kasuhun salam kangen kanggo desa Sleman Lor dewek mamaku Sleman Lor dewek seperakat Sleman Lor najan dilali-lali orang lali bila lipur Warawira Mandala alamatnya saking Bulak Jati Barang pilih wonten kelepatan pamugi kersang maklum pamugi kersang apura maklum kula manusani dunya panggonane salah kelawan dosa panggonane salah lan dosa Mamaku Sleman Lor mama cap gawe kedik minangkane kang hormati ora lali sareng mimpi cap gawe kedik mimi kowe kedik mama olis mama bumi kedik sing dijaluk seperangkat desa Sleman Lor kedik sampun seniwati manunggale budaya seni manunggale budaya seni kang wajib wajib gawe sareng mamaku Sleman Lor Keding dihormati matur kesuwun Sleman Lor dihormati ngaturaken matur kesuwun sareng seperakat desa Sleman Lor Keding Mama Bumi Mama Uli Sekeding Mamaku Sleman Lor dewek dihormati matur kesuwun sareng Bapak RT Bapak RW Keding Bapak Sekdes Gading mamaku binangkane kang ditembangi Mama Ulis dewek kang hormati sareng Mama Bumi Keding Mama Bumi Sleman Lor sampun lali selawase wajib gawe Sleman Lor sarang mimi cap gawe Keding mama kue kang ditembangi mamaku Sleman Lor dewek minangkane kang ditembangi kantun Mama Bumi dewek Mama Bumi Sleman Lor dewek minangkane sing durarang pinyulaman dironcang mangsa burungan
sesepuh Sleman Lor sareng pemuda Sleman Lor Keding Bapak RT Bapak RW Keding mamaku Sleman Lor sing ditembangi Mama Bumi Sleman Lor minangkane kang hormati aja lali selawase aja lali sore Bismillahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji syukur atas kebesarannya, atas segala nikmat karunia, ridho keberkahan darinya, sehingga atas segala nikmat karunia siang yang berbahagia ini kita bisa bertemu, temu silaturahim di acara Mapagsri Desa Sleman Lor, Kecamatan Sidik, Kabupaten Indramayu. Berterima kasih sebelumnya dan sekaligus kami sampaikan yang kami hormati Bapak Kepala Desa beserta staf dan jajarannya, tim keamanan Muspika Kecamatan Seriak, baik yang hadir dari Polsek Sembat, dari Koramil instansi terkait, pilih sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, rekan kaula muda dan mudi, juga instansi terkait dalam hal ini Dinas Kebudayaan Pendidikan, Wira Mandala Sandiwara, sejati lan setia, bersua jumpa kembali memenuhi undangan panitia penyelenggara Mapagsri. Tentunya karena sesaat lagi kumandang azan akan terdengar, maka acara ini akan kami hentikan sejenak guna menghormati kaum muslimin dan muslimat yang akan menjalankan ibadah sholat duhur. Dan setelahnya insya Allah 2 kali 15 menit setelahnya kami rehat menghormati kaum muslimin dan muslimat yang telah menjalankan ibadah sholat duhur. Maka kami akan melanjutkan kembali dalam pagelaran mimbar cerita sepanjang siang hari ini. Terima kasih atas segala perhatian, dukungan dan partisipasi jenengan. Matur nuwun. Bleng.